Kaskecat lenggah langkung minjem paman Durna nuwun kados boten kirang banyu pinggir anak prabu Eyang Durna ing wayah ngaturaken sungkem Eyang Eyang Durna oh iya tak tampa kudu badhe laku sapa sungkem ngarepone Eyang pangestripun Eyang tampal kula wis tunggal ta kula pundi wong saka midosaken jimat panitik. Syukur. Panembang ing abdi kepaten ngaturaken sumpah panembang. Undha apa? Ing abdi kepaten ya tak tampa panyuda ngapis sumpah marang aku. Kula wonten pastuti tamala Undhawa. Nggih, kula pundi wong saka midosaken caya percaya. Ciro lupa siji rambate kan iya apa tekan usul barang apa nama apa ora cocok karo aku ora apa
ora seneng karo aku ora rasa menyang ngono. Kok doyan duwite ra karo gaweane ya. Kantungane. Yun pangapunten mantulo. Menawa dados sapa duka paman durung rampung nek Dewati. Sepisanipun bapak tuwin manten kaluranipun anak Prabu Dewati sak keluarga. Kapingalipun tuwin manten raharjanipun negari Ndwara Mati. Lah, ingkang piligati kula sowan. Kula niku badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng nggih. Badhe ngesaken senjata pitulung napa paman Durna. Kepareng kula badhe matur parwa madya kanggo sana. Menika Mas. Para kawula ngestina lampi pagebluk ing mesta pagebluk mayang para. Pagebluk mayang para. Pagebluk mayang para menika menapa boten ngertos? Nika menapa? Ing bahkan para kawula nampi coblipun Jawata esuk lara sore tekane mati sore lara esuk bablas mati. Agi anak mangan bablas mati tapi agi anak turu sing rancang bablas meninggal dunia dengan sukses. Agi turu karo bojone mati tapi agi ngerti sudut yang era jamaah-jamaah modal. Nanti mulai anak kau wujudnya. Lah, lajeng aku dulu mutah batang pun bapak. Pun bapak manjing wonten sanggar pamalangan mangsa Sumati. Mangsa Sumati. Lagi itu mau mangsa Samiti itu mau. Wong yo Sumati kok ya Samiti. Lah, boten kan nyono-nyono wonten diupa menika arahan seragam. Ning siji seragam iki ketik. Sanjang David niku boten seragam dhewe. Ayake wong didol iki ketik ayake ngamon. Lah iki mandekani Sanjang David niku Mas. Terus ngendika badan pun bapak, oh putuku bocah bagus. Punggoyan. Menika menapa Raden Punggayana. Oh ngaten. Apa sing tok gandul? Punggayana tok rewangi cukra-cukri permohonan hidup kulon Sanjang David. Kulon. Mana niku? Menapa dados para kawula mahanani sungsang bawana bali. Kulon putuku bocah bagus. Dono. Para kawula iso tentrem bathi kaya wingi muni maneh. Nanging ana syarat lan sarana. Menapa sarane Bu Kulon? Kudu iso gayuh wahyu kayu maneh iman daya trutu kumala sari. Aduh. Wonten pundi kanipun kula gayuh pasepat Bu Kulon? Kita ngampira pusaka kaca wesan karo Ratu Dewati Prabu Sri Kadaresna. Mengko kita titirisa ana ing pusaka kaca wesan bakal mangerti ana ngendi dununging wahyu kayu maneh imandha Kumosari. Lah sak sampun ndemekaken dewa pirang-pirang mulat lan saking Pandura. Lintingane keri. Ana dewa nglinting iki. Nggih, pun bapa badhe ngampil pusaka nggih. Kyai Kanda Masak badhe kangge nitirisa wonten pundi lenggahipun mahyu kalimane Imandaya tutuh Kumosari nggih. Prabu Durwati. Paman Durna. Kula nggih. Pusaka kaca pesan sampun dangu boten wonten tangan kula. Wis lho. Kok dadi boten. Pusaka kaca pesan wonten tanganipun Adi kula Setyaki. Setyaki. Aduh kok deg-degan iki aku. Yen badhe saking
ngampil puso kasebat kula tripan yen piyambak dumateng Dimas Taki. Dipun dangu kemawon nggih, dipun dangu mangke indah kristan lidah sinambet kula tripan yen piyambak. Oh nggih nistaken dawuh. Setyaki dumaduk dawuh. Iki paman Durna temono sedika. Setyaki dinunggul gadanira Pranggondet saliran yen kacondori sang mirang kumandang Satyaniku garwanira Setyaki Mandura Atmaja Setyaki Mandura Atmaja Mulane sang Bulisrama kang mangujar ya ning ulate mbok sing apik sing makan ora besu kaya ngono kuwi. Tondo sengak kok an. Menapa terus paman dulu badhe kesaken ngampil pusaka Kyai Kocokan. Langsung iya. Yen pancen ana syarat lan sarana, syarate apa, saranane apa? Wakon jagat kuwi ana apa tak pinangan. Apa jaluk tumpuaning Mas Picis Rajabrata inten Bryan Jumanut tak pinangan. Apa dadak kudu nganggo sewan? Sewane pira engko tak nek ning yo kuwi nyiwake yo mending aja ngintil bae. Ono nyiwake abrak ngintil bae. Kaya ora percaya karo aku kok. Wonten saratan sarana apa? Saratan sarane. Ing kawedku paman durung saged batang sesluka. Kondok kudu panjang-panjang. Lah dene kapan tak karo cetek nganumus niki. Seslukane apa? Mengko tak batani. Ayo ta aku, seslukane apa mengko tak batani. Boten-boten iki papanipun. Kepiye? Boten-boten iki papanipun. Ana ngerti coba? Wonten alun-alun kemawon. Alun-alun. Kok nek alun manaku sumang kuwi. Alun-alun Durwati larang ngono aku sumate rono ya aku ki. Kudu ning bono sing rono ki. Ya. Ya, aku ya. Engko tak batang sasukan nggih. Kemanapun kok badhe minangkani panjenenganipun tengen niki yen ngatos satos pamanggon niki metu napa tabakan sesulamu dan tapak menika tungkok nepun pamanggon. Thank you.